dutaning Sang Naranata tekaping Prawandawa tumandha sakyun mangarasa tanana kang kuciwa raras kurma sepengen driya ora bakal sinangling ing pandulu kaya iki Dimas Arjuna ingkang wis ngabiyantara padha kanthi raharja. Kula tampi kanthi bingah Koko Prabu paring pambagya dumateng piswanipun ingkang rayi. Nampi pangestu dalem kados mboten kirang setunggal menapa, mboten sanes. Pelum ingkang rayi ngaturaken sumungkeming pangabekti mugi lumarap wonten sandhaping pepodo Koko Prabu. Tak tombo kanthi bungah pangastutinipun kakang genti tampanon. Nun kepareng kapundi wonten mestaka mugi dados jejimat. Dimas Arjuna padha kanthi raharja. Kuwi inggih pangestu dalem Koko Prabu kados mboten kirang setunggal menapa piswanipun ingkang rayi. Sumungkem pangabekti kula kunjuk wonten ngandhap pepodo Koko Prabu tak tampa Yai. Kowe padha slamet Janaka? Iya pangestunipun Rama Penemban Durna kados mboten kirang setunggal menapa. Sungkem pangabekti kula kunjuk wonten ngandhap pepodo. Ya, tak tampa. Aku akhirnya songene pangastuti. Sawise prayoga lenggah Barata coba Dimas enggal matura. Ingganti prasaja parang kang dadi darunane. Nun saderipun ingkang rayi munja atur sewu kalepatan nyuwun gunging samudra pangsami. Koko Prabu ora dadi apa Yai. Sowan kula ingkang pisan ngaturaken pangabekti angka kalih. Badhe nyuwun prisa menapa Koko Prabu sampun ngrumaosi nampi niwala saking aturipun ingkang rayi. Wah, ora bakal teteng aling-aling. Panjen kepara nyata pun kakang wis nampa niwala kang minangka kanggo wakil ature Dimas Arjuna. Ingkang makaten menika istanipun namung semedya nglajengaken atur nyuwun katerangan kados pundi. Saking ngendikanipun Koko Prabu menawi to negari tumuli kaparingaken ateges Koko Prabu paring sih kawelasan dumateng ingkang rayi. Awit kula rumaos dipun paiben dumateng para garwa. Senadyan to namung tata gelar kewala sauger Koko Prabu sampun nglenggono kinarya sarana kempalipun para garwa Madukara. Ateges kempalipun para putra-putra Madukara. Mekaten aturipun ingkang rayi wonten ngarsa dalem Koko Prabu. Yen to pancen Yai Prabu menika nglenggono ampun ngantos kadaluwarsa. Kula aturi kagungan raos welas dumateng aturipun ingkang rayi kadang kula pun Arjuna. Yai, jer ingkang rayi pun Arjuna sampun walaka yen to menika sedheripun namung kinarya sarana ila-ila mulih kempal para putra lan garwa Madukara. Kadiparan Paman Durna.
Durna panalinganira lumat jaring latri Jinandari sang trusta jumena kapisanan linenggak jangga tinikas mustaka pinuncang sumunduling akasa ngelingana duk patine sang Esti Tama rikala semana sang Tapa Begawan Durna kapasrahan marang Kang Sinata ing Astina. Estine manah supaya sang Tapa paring keterangan marang ingkang Rai Raden Janaka supados mendha panunira ewadene sang Tapa Begawan Durna ing enget-enget kejaba mung sih kadarmaning nata bumi Ngastina sapratigan tanpa kagungan penggalih ingkang langkung panjang ya ngasta pusaka Cundamanik Raden Janaka kataman pusaka jungkel sirna margalayu tintrim para kawula ingkang wonten ing Pasuwanan. Lamun mati aja dadi dewa ratu sukma ilang kontrang kantringan uncating esok modedin sing angler gandeng kulawan lumut manut ilining rata lelambatu mekeng samudra lebur katiuping mandra tan
wonten sabawani warang alisik kawontenan tinggil Binaturata dedet tintrim para kadang Kurawa kang samya uninga awit Raden Janaka gilang-gilang punarpane wonten tinggil Binaturata nenggih ingkang wus ketingal bermantio terbabah mukane ketingal markata wong agung mandura wimbo tepuk peningal mundar mandir waja krot rawis kumitir kepareng lucitaning griya wah jagat dewa Bathara tarasa-rasake tatanan istinokar bubrah ora bubrah merga saka kahanan liat malah saka karepe dhewe saka kareping angkara murka ora nyono yen tos tinggil Binaturata ing atase papan ratu medhar sabda kok kanggo mateni tamu yen pancen Janaka iki luput lan negara ora diparengake mbok ya keduwung dipanggahi nganake peperangan senadyan to mati yen to adu arep aku lila lahir batin bareng matine Janaka dijulung tungkul senadyan to kupinge budhek mripate ya kudu melek senadyan mripate picak kupinge krungu yen iki adikku matine adikku Janaka aku ora nrimake kahanan kaya mengkene ora sudi ora srotah ngambari kraton Adina Janaka mati dadi atur ana ngersane para kadang-kadangku ngamarta anak Prabu Suyudana kula paman kang rayi Janaka dipun perjaya dening Kakang Durna menika penggalipun anak Prabu kados pundi wah kula amung tansah pitados dumateng pamanuju ingkang kula suwun ampun ngantos tembe wingkingipun wonten kedadosan Kakang Durna pripun sampeyan iso mateni Janaka pangrasa sampeyan pripun lega pikir kula jan lega plong lho ora ana wong sing pikire tentrem nek ora sing kalegan langgih Janaka mati ayem tentrem anak Prabu ya lega penggalipun awet ilang penimbrunge lho kok saged ngendikaken yen Janaka kok penimbrung lho sering-sering Janaka menika cok kumawani kemendel bebeda karo anak Ratu Banawati penyen prisa piyambak anak Angger Banawati menika wis anak ya Angger nek yen Janaka tuwa ing pati Angger Prabu Jaka Pitra penggalipun tata tentrem ayem-ayem wis ora bakal ana ingkang wani dadi penimbrung. Tapi kula ati menggalih. Lah inggih. Malah sing ingkang angka kalih. Janaka ilang padha karo Pandhawa ilang kekuatane. Sesuk ya mungsuh saking mungsuh sing getune napa? Anggen kula kaya ora nrimakake menika ngatasi setinggil Binaturata. Yen to pancen Kakang Durna menika wani adu arep mbok ya mau Janaka ditantang. Tak tanggung negara tak
paringake kowe nggih Janaka nanging yen iso ngalahke bapakmu lho panjenengan muncer tak kok wanine kok saka mburi wong perang niku butuhe menang lah tur pendhita niku luwes anak senopati nglimpe menika jeneng ora wani getih nek pendhita niku luwes saka mburi ya kena kaduar ya kena panen ya pinter menang ingin kula kuwatosaken menika yen ngantos Angger Nata Mandura menika mangke boten trimaaken lajeng tumrapipun Angger Nata Mandura suka ninga dumateng para kadang-kadang Pandhawa lho menapa boten bodho kalani Angger Nata Mandura kagungan pemangge mangkar menika ora muka pancen kersan anak Prabu Mandura menika ana istilah menika supaya dijunjung disanjung dadi sesepuh ngaten dadi ketua bareng anak Prabu Jaka Pitra pasrah kalian kula nggih ta nggih yur anak Prabu Baladewa ngoncati saka ing rombongan Kurawa golek nama tengah Marta beneng kono oleh pengalebono ngaten bab Janaka mati mboten apa-apa kula pitados kalian kula tata tentrem ayem-ayem tanggung jawab durna ngaten iya lho boleh saya yang ora ana apa-apa kok yang lara wae ora kok yang yen mekaten kula sumanggaken wekasanipun pamanuju supados Dimas Janaka sageta enggal dipun lebur jagatipun tentu badhe kula lebur mangke pun bapa piyambak betahipun anak Prabu Jaka Pitana tata tentrem ayem-ayem boten wonten menapa-menapa kula bingah badhe nampi bumi sedaya saprotigan anak kula Satama badhe keca gesangipun iya apa rakyat iya Rama anak ngono bumimu calon bakal jembar ora mung ngepas omah kaya ngono wis ngepas omah terus di pepetake lor pepetake kidul nganti kaya sepur matur sembah nuwun Rama nara ngono dadi aja ora perlu kuwatir kan kowe bakal tak kepenakake iya jembar papanmu iya mengkono nek ya kowe kudu sing tetep tresno karo gini yen mekaten kula semanggaken ngersaipun Paman Durna murid prayoginipun yen mitra saking pemangge kula Angger Prabu Jaka Pitana kula paring dawuh dumateng Adicuni badhe ngetingalaken kaya ngapa prastiyanipun Angger Dipati Karna iya Angger Dipati pun pasrah supados nyepeng Angger Nata Mandura aman cumadung dawuh Ratu Medal Nyawi suka ninga dumateng Koko Prabu Ngawangga siaga tata nyepeng Koko Prabu Mandura alit dipun rangket ageng dipun perjaya awit menika tundhonipun badhe dados keliliping mripat kula uing istaken dawuh keparengipun bapa nyuwun pamit medal Nyawi tata sedyan Yudha ngatos-atos Paman pun bapak nyuwun pamit nggih Janaka badhe kula labet dumateng samudra amrih ampun ngantos ketawis Janaka kula cemplungaken samudra laya temtu lebur papan tanpa dadi dun mangsa dening Mina pagaten Paman asate maaf kula Rama wis mangan sampun Janaka gendongen ayo dicemplungi samudra laya ngestaken dawuh Purna sabdena ta sabda Pandhita Ratu sabda pangucap Pandhita temen ratus ngarani pangandikaning Pandhita seklimatan kena wali-wali yen to Nalendra ngendika sepisan rata tiyang sanegari Pindha Tirta Kresna kang pimpin glancang seta mbuya kepal mebek istri manah Arsa kundur wilaton jelek sangka ing palenggan jinarbek para abdi bedhaya sinawang sangka Mandrawa Pindha dewa kairing para widodara widodari sekedhi kurang sawiji
semana wis kundur ngedaton ingkang sinuwunata Ngastina kanthi mongkok ing penggali. Awit puninga kawontenan tinggil Binaturata sirnanipun ingkang Rai Raden Janaka. Angwang Wiprabaya Sri penganti jumangkah Karidana Pratapa. Yen to katitik rengganing pura genging pura sak arga suta dhuwuring ngungkuli pucang lan tirisan ingkang kinarya adeg-adeg wesi balitung sirapur gusan. Nyamating pura pinaryan inten bumi gedhe sak kambil katut tabon yen dalu pindha rina yen rina rebut sorot marang Pratanggawati. Ingkang kinartandha tengarane siang lan dalu klangenan dalem peksi jiwa-jiwa. Yen rina samya ngupaya buka yen tawa wangsul wonten papanipun. Tetebeng kanan lan kiring pinaryan gambar manika-nika mawarna-warna kang isen-isening gambar tan prabeda marang gelaring jagat. Pintuning gapura pinaryan gambar jalu kelawan wanita kang den entakara lir Sang Hyang Kumajaya tuwin Bathari Rati. Yen pintu pindha manten pinanggihaken yen mengoko bidang sewang-sewangan. Kanan kiring pintu kang pinaryan reca Gupala Raca Sekali Watu Gupala Gandharasela kang den entakara Rtadawa. Candrané rikma kawan netra kumala untu sloka ilat Mas Jingga Karna Jinara trusing ngrono nglebet pinaryan Marcumbana Marcubani. Kumbang lanang lan wadon senteking kali kageting benmara mabur gereng-gereng kaya raksasa bisa mulya jati-jati teman mulya. Undak-undakan jerambah akik bang jejubinan. Mergitu sing gedaton kang sinebaran Nila Pekaja Nila Cendani sinampar para bedhaya pating galabiar pating clorot. Kardi Kartika sambut pernah. Singkating carita kundur dalem ingkang sinuwun. Kapapat ingkang Rai Sang Padmiwara Dewi Barwati. Samya tata lenggah wonten ing panti Bujana. Kembul derek sinambi amrisani langkene ngedaton ajar srimpi ajar bedhaya ing wilangan mbuyakeh mung kawan lajur sisih manika-nika mawarna-warna. Gongso menya mangrangin keplok pepinjalan Suranggedasih gumer-gumer jling dadu. Sawunya purna nggih nyamrisani para abdi pinaringan dawuh wangsul wonten papan sewang-sewangan nggih samya lumiat. Widagdo pangandikaing nata Purwa Madya Wusana sakwusnya paripurna. Ratut Keprabon ing Narendra ngagem busana pandhita utusan para abdi nyaosaken dupa ratus kang wis mawis dupa tumpang hak niku kusik makantar-kantar meh sondul Antawarta. Sigeg ingkang wonten ing Pasiban sajroning kedaton kathah para abdi inggih samya marak nampi sabdaning nata nenggih ingkang wonten ing sakjawining rangkah negaring Ngastina. Regyana Patih Sengkuni ing rikala semanten nyaketi barisaning para Kurawa. Pangawining asta pindha kumlebeting dwaja kageting para kadang sentana sinawang saking Mandrawa pating bleber candrané pindha Sardala Witrijita.